luar biasa. Kula selami nggih Mas Gareng. Nggih. Gandeng menika dawuhipun saking Bapak Ustaz Fauzi dipun katai tembang-tembang religi. Nah, iki seneng kula. Ah, nggih. Kula religine soalnya sing lawas-lawas tok. Nggih. Tapi religi kula weton riyen sing didamel karena dulu itu tidak seperti ini, religinya itu lebih apa ya, lebih terselubung. Oh, kayak enten riyen nganggine satu suara. Umpamane. Kalau dulu tuh siar agama pakai satu suara, tidak seperti sekarang hadroh gitu. Nggih. Ojo ojo nyembah kayu watu, nyembah kang maha suci. Kayu watu iku papaning brahala, setan priprayangan nuntun pring neraka jahanam. Nyembah pangeran to kang peparing nugraha, duh Gusti ingkang mulya pangeran maha kawasa, paring sandang paring buka nuntun marang swarga Najan tembang Jawa ning yo kuwi amar makruf nahi mungkar lho. Ini panjen kalau ruyen tidak terbuka seperti sekarang, jadi penyebutannya pun masih samar-samar. Karena memang zaman dulu lain dengan zaman sekarang. Ngoten yen sakniki kula kalah kali nom-nom ngoten iki. Lah sakniki kalih ngaturaken hiburan iki kalian ndongaaken Bapak Fauzi lan sedaya para rawuh ingkang kapareng menggani dalu menika. Ngaten Mas. Mugi-mugi Bapak Fauzi lan sedaya para lenggah tansah pinaringan sehat lan putra putrinipun soleh lan solehah. Amin amin ya Allah. Tembangipun utawi lagunipun alamate anak soleh nggih Pak Gareng. Alamate anak soleh niku teng Karangayu Semarang tidak Sipaminang ya. Kok ngono? Anake soleh niku manggone priya. Tak kira ning Kediri, Pak. Ya. Nyuwun dumateng Ibu Ustazah Sukesi Rahayu. Oh iya. Nggih, Tobi. Nggih. Assalamualaikum ya Umi Sukesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Abi Cahyo Kuntabi. Nggih. Umi apa? Lah ning panggung iki mesra to. Lah pas ning omah kok ora duwe-duwe yo aku ora abi ning babi. kowe udan bojomu mau Umi. Umi. Aku udah bojoku ning omah Ubi. Ubi panganan. Oh, lho bojoku gedhi. Oh, Lemu. aja sia-sia. Ora sia-sia wong sing tak gunake kok. Waduh. Ah iya. Monggo Bu Sukesi kangge panglipur pencerahan untuk sedaya ingkang kepareng rawuh lumantar alamate anak soleh. Mangga.
Sukesi matur dhisik karo Bapak Ustaz Fauzi mliginipun dumateng Ibu Dini. Nah, panjenengane sing rasan-rasan wong dalem pamane wayangan piye Pak akhire kasembatan Ibu Dini kuwi. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah dalu niki kula sak kanca sampun dipun timbali nglipur keluarga besar Samira Group mriki kalian Bapak Ustadz Fauzi lan Umi Dini. Terima kasih Umi. Tidak sengaja bulan Januari kemarin saya umroh bersama Mitra Samira dan saya bertemu penjenengan di Madinah. Kita foto bersama. Alhamdulillah malam hari ini adalah malam beruntung bagi kami semua, khususnya saya dan suami saya Mas Cahyo pun tadi. Terima kasih. Dumateng Bu Dini menawi bojo kula sok kenal. Tenang kok. Tenan ya Bu. Tenang, itu biar pas Januari kalau nggak salah ambasadornya siapa itu? Citra Kirana. Aku ketemu salaman foto pas nenggone itu loh Pak, kebun kurma. Oh iya. Jadi memang luar biasa jamaah Samira itu memang mendunia. Saya menyaksikan sendiri
Khususnya kemarin saya ikut travelnya agennya Mbak itu loh. Sulis. Mbak Sulis. Iya. Mbak Nuri, terima kasih Mbak Nuri. Besok lagi Mbak ya. Tak kira Sulis Eva. Terkompak ini pagi depannya awal diri lah Madangkara. Bertemu bergabung bersama Samira Mendunia. Cuma kurang satu Pak Dalang. Ini kan birunya Madangkara sama birunya Samira itu berbeda ternyata warnanya. Tapi tak pas-pasnya loh Bu Dini. Ternyata beda. Siapa tahu nanti disponsori Samira beli diskap. Oh. Ngapunten Bu Dini senimannya ketok kiri lagi. Bapak Fauzi, selamat ulang tahun. Iya guys. Anu, arep ngemis kok melipir. Mboten jadi dalu niki kula sangat napa nggih bangga sangat. Bonggo Bangga. Bonggo bangga bitor ya yo seneng. Atasnya Samira aja nggih, Samira mawon kersa nanggap wayang, nguri-nguri kabudayan, lumantar Bapak Fauzi ingkang dalu niki ambal warsa ingkang 39 tahun. 49. Lama nggih Pak. Iya. Jadi walaupun 49 itu kelihatan 39 dari sini Pak Fauzi. Pokoknya kayak sini ejak menangan banget. Loh, Pak Fauzi tertawa loh beliaunya. Ini Pak Fauzi. Kenapa beliau malam hari ini kok nanggap wayang? Bahwasanya seni wayang itu memang dulu dipopulerkan oleh para wali. Betul. Dan untuk sapikan siar agama Islam. Jadi kalau kamu melihat dari peralatan ini aja sudah penggambaran agama Islam. Kumane. Lho kok iki dalane ora iso terjemahke. Kok jojo karo aku beda ngono lho. Ya ora beda wong iki penemu dhewe-dhewe perkara bener iki nilainya piro terserah yang menilai bagi saya. Nggih. Aku menerangkan ini biar mudah diterima. Upamane Bos. Wayang kulit kenapa nganggo gawangan iki? Lho, lagi karo anune lak yo nggih layar iki ben kenceng kelire ben kuat. Kowe pemikirane bergudeng ngono kuwi. Lek kowe piye? Ini merupakan garis bahwa manusia di dunia itu hidup punya garis hidup sendiri-sendiri yang namanya takdir. Wah, iya. Nah, lek terus gawangane kek ngene anggir kek melengkung ngene piye? di ketok Kan sing gawangan bunder ngono kan. bahwa hidup itu tidak lurus-lurus saja. Betul. Lah iki tak terjemahke kenapa kok wayang kulit nganggo gunungan? Heeh. Sebab apa? Iki bentuk tangan dikala menyatu itu tandane nyembah. Hidup di dunia harus sregep nyembah marang Gusti Allah. Nah, iya. Sing disembah sapa? Kang Maha Suci. Mula wayang kulit iki nganggo kelir putih nglambangkan kesucian. Warnane putih. Wadene kowe bar nyembah Kang Maha Suci bakal entuk apa? Entuk pepadhan. Terus makane Lah yo entuk pepadhan yen kowe buka pikiranmu doa sembahyang engko bakal entuk pepadhan. Sapa to sing kudu manembah marang Gusti Allah? Wong sing urip ning alam donya wiwit pucuk gunung nganti pinggir segara mula nganggo debok kuwi iso urip pucuk gunung nganti pinggir segara. Wancine napa? Wancine rikala kentongan dituthuk bedhug dituthuk mula wayange dok deng dalan suluk kuwi minangka adan. Yen wis ngono ndadake lunga masjid kudu suara banyu kemricik kuwi keprak. Mula urip ning alam donya ibadah sadurunge kowe mlebu kota. iki lho. Kuburan. Sapa sing mlebu kota? Ayo kowe barang kuwi. Ya apa-apa nyatane awake dhewe bakal lek yang nglakoni. Tur itu rahasia ilahi. Akhire ora ngerti mbuh sampean sing dhisik apa aku sing keri apa aku sing keri sampean sing dhisik lek ngerti ya. Lho kok aku budal sik. Iki urung tau tak terjemahke apa yang wis tuwa itu kudu budal dhisik. Tegese piye? No way. Waduh. Kalau tahu kamu arti kematian atau mati, kamu tidak akan mengatakan hal itu padaku. Mati maknanya mati. Mati kowe ngerti? Itu manusia semua mengalaminya karena itu takdir. Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Bisa sewaktu-waktu, bisa masih lama. Iki dirungokke. Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu.
itu kematian. Ya. Ini adalah rahasia ilahi. You know? No. Smoking. Wong jarek iki mumpung ditimbali ning teratasing koyo ngene pas trep yen ademu dal-dal kawruh kuwi. Nggih. Malah nun saya wong sing apik iki yang selalu mengingat hal kematian, malah sing apik malah. Betul. Jadi aku ini belakang Mas. Aku ini nulputul tentang agama. Artinya tidak seperti beliau-beliau yang fasih membaca Quran apa akurat. Aku munggah haji mung siji sing tak pengen ke. Napa? Ora ketan sejarah uripku berubah menuju ke kebaikan. Lah sing larang regani ya kuwi kok sing apik malah. Ayo alhamdulillah ya dilarang karo Gusti Allah. Aku iki aku lagi arep sinau iki. Aku dilarang mantuku sing ngagil iki nuntut pengesunipun Ustaz kula pikantuk mantu seorang hafiz Al-Qur'an. Wah, lek ngono ya gathuk karo maratuwane. Kok gathuk Lah, mantumu lah habis Al-Qur'an. Heeh. Sampe yo padha. Oh, Habis Al-Qur'an. habis gak terbilang. Wong lho, ora leleke sing tuwa sinau marang sing enom. Kebun budaya. Ning nggih niki nuwun sewu, aku ra jeneng pamer. Mantuku itu karena habis Al-Qur'an adalah ono sing keperanan memberi beasiswa, alhamdulillah bisa masuk ke kedokteran sampai lulus dibiayai menjadi seorang dokter. Alhamdulillah. Itu bakti ini wong tekun bakal tekan. Iya. Weh anakku loro karo dokter, mantuku dokter. Wer loro, ayo. Oh. Ora sudi. Lah, kudune aku mau terus jadi pasiennya anakmu lah lebih bayar. Weh, Sama kan sih gratis malah. ojo nanti. Lah kok nanti? Kanca luwanku sing tak anggap kanca gratis bahkan tak kei bonus. Alhamdulillah. Ana kriteriane. Apa? Semakin parah penyakitnya semakin besar bonusnya. Ora sudi. Enak lho. Ora moh. Oh, panger parah bonusnya kendaraan udah mobil Mobil apa? mobil ambulan. Dok, kabeh iki jane tak kandhani Mas ya. Apapun itu, sebesar apapun itu, syukurilah. Hidup itu disering-sering kali kita bersyukur. Nggih. Aku iki no saya tak omong ya, aku bab basa Arab maca Quran ora teteh. Nggih. Aku ki pendak mangan. Bubar mangan dongaku, aku pedomanku Gusti Allah ki Maha Tahu, Maha Mengerti. Setiap habis makan dongaku ki cara Jawa. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah matur nuwun paringi rezeki nikmat sehat alhamdulillah. Titik. Nggih. Luar biasa. Lan nuwun sewu nggih menawi rembag Bapak Ustaz Fauzi menika malah nuwun sewu mboten wonten telase babagan kebaikan beliau. Nggih. Dalu menika kejawi dipun hibur mawi wayang kulit kaliyan panjenengan. Ugi menawi wonten bejane awak menika sampun kathah wujudipun door-prize utawi hadiah. Aja dong. Lah apa? Kelaran. Marake loro. Kok iso marake loro? Dor kuwi bahasa Inggris. Bodohane apa? Indonesia apa? Door ku yo tembak. Dorok tembak. Wah, lawan. Wah, desa banget. Wah, kuwi ngono lagu dangdut. Oh iya lawan. Dor kuwi lawan. Kira dor kuwi lawan, pres iki kecepet. Ben ada ketepen seneng kok iki. Nah, Sing entuk durpres ki lho. Sing entuk durpres. tuh lagumu karo hatimu ra padha. Lah entuk hadiah kan seneng to, Rek. Parah. Oh, nek iki memang betul-betul totalitas dalam menyelenggarakan pagelaran malam. Ning percaya ora lokak kaya kebak, tenang. Dompet sing tumpuk-tumpuk lho kuwi ana sing yoga tak kira. Tak kira kuwi ya dompet. Malah dibagi nun sewu ingkang sesen mingguan wonten ingkang sesen goro-goro wonten. Menawi hadiah ingkang sampun tumalis rata-rata dirindukan, namun kalau hadiah umroh gratis harus tirakat dulu, prihatin dulu, melek dulu, ngantek goro-goro jam 3.
Jadi pengen umroh ya kudu rekoso nyatanya 30 juta ya. Kalau ini yang keluar hadiahnya ada diantaranya sulap jer. Apa? Sulap jer. Sengguh manak nasi itu. Medijer. Iya magic sulap. Sulap jer. Iya. Pandine tekan dindi ora ya. Yo pangonten Monggo Bapak nggih. Terangan ingkang sisan kasuwun kali ujian. Pun pendet kalian Pak Reza. Dua diambil Ibu Fani dan dua Pak Joko Saryono yang bersangkutan untuk mengambil ujian dulu. Monggo Bapak. Monggo Bapak. Aku genep entuk iki. Genep iki. 268 wae. Genep iki biasane cepet to. Lah. 2 Dua ujian diambil Pak Reza, dua diambil Ibu Fani dan dua diambil Pak Joko Saryono. bagus. Awakmu itu umbian ta mau. Wiji ora kon. Undian harapan. Ada yo sewa. Monggo Bapak. Nggih. Nonton. Kok iso apa? Bagus ora sih. Atau bubuk. Nggih. Kayak wis oke. Ono TV ini barang. Nggih. TV ini merek badminton pro. Politron ta. Mau ini karo badminton foto aku merek. Angel wong iki Pak. Pokoknya gorengnya apa? Bah, bagi dong. Pokoknya lo gorengnya. Nek tetep ingkang hadiah umroh mangke nggih goro-goro. Sabar. Pokoknya gorengnya kalah. Ini nomor yang saya ambil ada dua. Ini ada yang apa? Satu dispenser, satu handicap. Yang mana dulu ini? Monggo Bapak. Oke, dispenser dulu ya. Nggih. Ulang Pak, ulang. Oke ya, saya bacakan ya untuk yang dispenser ini nomornya 382. Balik. Loh, nomor rumahku. Piro? 382. Ada 382 monggo. Balik. Iya, alhamdulillah. ya, ini 382 ya, sudah ada nomornya. Pak siapa? Pak Tua. Oke. Lanjut ya, yang nomor 2 yang dia itu nomornya 779. Ada dia nomor masing-masing. Wah, Ini syarat 18. Langsung ada yang punya nomornya. Jadi 779. Pak Sem, Pak dari ini. ini syaratnya dua. Pengen nolak kan Pak? Terus? Lalu gue cekel malah. Aku sama Rento tak buat. Ini buat tabaknya. Kakak nih kowe terus mbok buat. Jadi ini syaratnya dua. Ya, terima kasih. Ya, sudah beruntung dua. Berlanjut untuk dua diambil Ibu Fani. Mengambil dua Ibu Fani. Pak? Oh, Pak Sotomi. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Siap-siap ya.
Pegang semua nomornya. Hadiah pertama. Yang pertama kita akan bagikan kipas angin. Yang beruntung adalah 8, Apa ini 4, 6. namanya masuk ya? 8 namanya masuk. Mungkin asal kagetan nih. 846. Kipas angin. Naik itu enggak? Mana nomornya? Kodok enggak? Yang kedua, 2. kompor gas. Yang beruntung adalah 2, 2, 6, 6, 8. 2. 262. 1, 2. Ada? Batal? Lagi? Oh ada, itu ada. Lari, hitungan ke 1. Anaknya siapa ini? Oh iya, mundur mas. Di atas. Oke, iya. Oh, yang ada yang cinta. Ya, terima kasih. 2 undian sudah. Masih 1 undian TV LED Polytron. Kita oke, hotelnya. Dipersiapkan nomornya biar cepat. Terima kasih. Nomor yang beruntung pada malam hari ini hadiahnya TV Polytron 24 inci. Yes. Nonton wayang mulai berdiri. Nomor 6, 3, 5. Kira itu mending hangus. 635. Hitung 5 kali tidak ada hangus. 5, 4, Bagus. 3, 2, hangus. Ambil lagi. Sudah. Yang nomornya kecil. 2, 3, 7. Alhamdulillah. Saudara dulu. Mimpi apa mas? Dari mana? Dari mana? Tanggal. Sanggahan Surabaya. Oh di Bandung mas. Monggo, terima kasih. Ya, terima kasih. Tahap 1 untuk undian berakhir Polytron LED 14K. Nanti masih ada 1 yang menjadi puncak
di kegiatan umroh setelah masuk di Borobudur. Langsung Sinaran Pak dalam kita. Inggih matur sembah nuwun. Mugi-mugi dados barokah dumateng sedayanipun ing sampun nampi hadiah. Ya, Pak Gareng. Nun. Dari salungguhan iki gandeng sing dikersake akeh sing tembang religi pisan kas ya. Nggih, Mas. Mengko dibacut ning nggon goro-goro. Oh, derek, nggih. Sluku batok saya. Ingkang astos sinten? Kula nyuwun dumateng Mbak Winong Melih, Mbak Birgita kalian Mbak Dian Munasiroh. Ayo. Diaturake marang sedaya keparengga. Wabil khusus dumateng Bapak Ustaz Fauzi sekalian Ibu Dini. Mugi-mugi saged kinarya panglipuring penggalih. Amin, amin, amin. Monggo dipun aturaken sluku batok dados.
persembahan karawitan Madangkara untuk Samira. Baiklah. Diaturake suku-suku Batok. Sing adate yang nggen YouTube utawa nggen TikTok kae sing memandangake ya kuwi Ustazah Umi Laila. Iya. Jane iki ana piyai sing kaya Umi Laila. Sapa? Kuwi Mbak Sekaro Bulan. Tak brebetan kaya Mbak Umi Laila. Sing putri cantik, sing kakus, sing kangkung. Sing kangkung ya bergas lho. Pengiyo seniman ya Pak. Syekh Subakir utawa bangun pura Kentana. Bangun wis cetha, pura tegese gerbang yang besar, Kentana adalah emas. Semoga keluarga besar Bapak Fauzi dan Samira selalu menuju zaman keemasan yang penuh dengan barokah. Amin. Yo, selindro. Rakit bebarengan, monggo tak berekake. Yo. Panunggul apa dosane dosa kulisa sama ojo di ndak lah iya bener kandhamu wali sumber kasiwasa pangkling iki among jiwa santri Kyai Semar Badrana ing Gunung Pidat. Ya dasar para napa iki grombolane para gandarwandane Ika Setriya kowe nyimpang ngiwa utawa nengen kowe nyingkira kowe minggir endi wong meneka sing jenenge Syekh Subakir bakal srimpung sikile bondo tangane tugel gulung wong Jawa sak ngerti kebating Restaka Krama tamu kita probiko ratu kula kudune diajeni apa mestine tur sedyane Ki Subakir kaya apik anggene kepengin gayuh marang kerukunan nyambung marang perseburan ora itu yen nganti kowe melu cereng boloten kebolaten tumrap lakon iki lakon pindho akhirat nyawang kowe kena gepok uncok
tumraping sang Sesudakir waton kinten jebul diadani among jiwa jalur ratu mulu tebak nyawamu.
Oh, ah. Oh. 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 Lo. Aku dong. Oh. Wah. Wah. Pecah sirahmu. Oh. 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 Hey. Oh, ah. Mojo dikumbeli, Oh, ah. Hey. Oh. Oh, ah. Lo. Loro kataku godo siji ramalan loro bojo siji ramalan tetap siji ya. Oh. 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 Oh.
namung ora kok jeneng bilang nangis sak wajibe lamun kok sing duwe omah ngajeni karo tamu nek kuwi bakal ora arek wong Jawa ditonton dhisik aja kanggo pikiran sreget kaya ngono. Ora tawo ngono. Ah Thank you.
wujuding pulo ingkang sinebut Pulo Awindo ya Pulo Seluman. Pertendhet lalimengan karo longko kesrambak dening sorote srengenge. Suasana angker wiwit hawane singuk. Pandene ana piteng Gusti Asipak Gandharwa ingkang mapan ing kono nenggih rajaning para jin ingkang jejuluk Gandharwa Raja Supala ya Raja Swala. Sagulung gedhe gedhe siwujude retma gimbal den ore modal madul netra mencorong sak kenong-kenong. Mangat tutuke anise siyung yen gleden kaya gluduk yen watuk nganti kaya gelap ngampar. Nalika mangke Sang Gandharwa Raja Supala kathah ingkang putra kekalih mijil jalu nenggih Sang Gading Cemukir lan Becuk Manggung. Oh,
Heroiku wasanji Esa lan jenenge wan anakku sakloron becek kowe gating cemukir apa dene pecuk manggung kalau ngomong timbalannya ngadawu Kanjeng Rama Gandharwa Raja Sumala lho blas mboten langkung sembah pangabekti kula unjuk wonten padha paduka Kanjeng Rama Gandharwa Raja Sumala kawula nak ndak pompo gawe bombo ing rasa ora liwat pangestuku marang kaki tampanono pundi gurawan nggih kula mundi gandhasaken jimat sembah pangabekti kula unjuk Rama bekti kula unjuk Rama ya cak loro ndak pompo ndak tajut neangken kututur marang kowe ngertenono magepokan lawan titaing Gusti ingkang sinebut manungsa jin iblis lan setan yen tegake sangat dan sinebut manungsa yekti dumadi saka lemah utawa lempung ingkang pinaringan piranti genep mula derajat lan kasampurnane dhuwur dewi dewa dene pitak ingkang sinebut jin jimono cinekta saka panasing geni utawa uruping dahana lan ngertenono yektine jimono sipate padha lawan manungsa tegese ana jin ingkang gelem manembah marang Gusti nanging uga ana ingkang nyingkur marang panibadah dewa dene kang sinebut iblis mono jin sing ora gelem tunduk marang perintahe pangeran. Nah, sabanjure ingkang sinebut setan mono sejatine sifat setan kuwi sifat ingkang seneng guru-guru lan ganggu gawe ngajak marang tumindak nista ambek candala ingkang mengkang saka paugerane pangeran kanthi cara lumuh manembah wegah ibadah seneng tumindak durhaka culika goro sarta ngumbar marang murka setan mono sejatine sifat ingkang bisa manjilma marang jin nanging bisa uga wujude bleger manungsa mula kang mangkono saka pitungku maduke pangeran mono yektine derajate bisa mulya lan nista gumantung saka pakar pile dewi-dewi sanadyan wujude jin nanging lamun to bisa ngipatake panggodane setan yekti jin mau dadi titah ingkang mulya kosok baline nadyan to blegere manungsa nanging lamun to jiwane dikendhaleni dening setan yekti manungsa mau dadi nistane makhluk mula kang mangkono gading cemukir apa dene pecuk manggung kowe aja rumangsa isin kowe aja rumangsa lingsem kuciwa sajroning rasa merga kowe dadi titahing pangeran ingkang awujud jin utawa Gandharwa perkara mulya lan nista kuwi mung gumantung pakarepmu mongso Kanjeng kula tasih kemutan
Kanjeng Rama Gandharwa Raja Supara nate paring dawuh dhumateng kula. Manungsa menika derajatipun inggil karana anggadhahi mutiara ing cacahipun sekawan. Nenggi agama, akal, moral, lan rasa isin. Agama menika pranatan saking Gusti ingkang minangka dados tuntunan kajiwan supaya manungsa pinaringan slamet donya praktek akhir menika agama. Akal menika kangge mulir budi, ulur nalar milir pikir, kangge nemtokaken dhumateng perkawis menapa kemawon ingkang mubeng menika akalipun. Ingkang nomor 3 nenggih moral menika magepokan kaliyan budi pekerti tindak tanduk solas logo lan muna-muni ingkang handhong dhumateng kautaman. Dening kang angka sekawan nenggih rasa isin. Rasa isin menika ingkang anggadhahi nggih namung menungsa. Lah mongko dawuhipun Gusti yen makhluk liyane menungsa kepengin cedhak karo pangeran kudu gelem leladi lan ngurmati karo menungsa. Minangka panuwun samangke kula kaliyan abdi kula pun pecuk manggung nyuwun pangestu nyuwun panjurung sarta nyuwun palilah. Kula badhe suwita wonten ngarsanipun para menungsa, kula badhe njangkahaken suku tumuju wonten ing tanah Jawa. Mangandur aku ning angin ukur agraning apa kura-kur mitorak kakiri korak bumi prakempito padulaman embak udan treswarlan lesus sematung dimulai kakutro sampun gembleng lan kenceng tekad kula Kanjeng Rama nggih kula badhe ngejawi utawi tumuju dhumateng tanah Jawi kepengin lelaki dhumateng jalma menungsa. Yen pancen tekadmu wis kenceng lan gembleng wis ora kena dipambeng, aku dadi bapakmu mesti wae mangestoni waton sediamu ayu. Mergo makhluk sing duwe sedya ayu mesti bakal mandi rahayu. Kowe ndak lilani dumujuk ana tanah Jawa. Yen kowe kepengin dadi jin sing becik, kepengin dadi Gandharwa sing apik, kowe munggah ning Gunung Tidar, kowe suwita marang Kyai Semar Badrana. Mergo Kyai Ismaya kuwi sing dadi danyane wong tanah Jawa kaloro. ngaturaken panuwun ing tanpa upami dene paduka sampun paring pangestu saha palilah. Daya-daya ingkang putra kekalih nuwun pamit Kanjeng Rama. Ya. Duka-duka dika wong ati-ati aja nganti keri. Nadyan kaya ngapa lan kepiye sing jenenge bapak iki tega larane ora tega patine marang anak. Eling-elingen welinge pun bapa. Lamun to ning tanah Jawa kuwi sajroning rubito kepepet marang lelakon sing adun. Kowe gedruka bumi ping 3 bapakmu sing bakal bantu nulungi kowe dalono.
yen wacana kudu manis kakang gading semukir apa yang dipecuk manggung rumangsa marem kang dadi rasane mergo antuk panggilae Kanjeng Rama tur becike Kanjeng Rama Gandarwa Raja Supala ora bakal negakake budalku lawan budal wanter kang dadi pangandikane aku karo wajib ngiling-iling lamun to aku lan kowe sakjroning bebaya supaya ngedruk bumi ping 3 mesti panjenengane bakal rawuh nulungi aku kelawan kowe terus arep tak cobane bener ora ana bebaya apa nggih kading temukir mboten wonten bebaya Rama sik ngundang aku ngedruk bumi ping 3 kula namung nyobi kok Rama tenang kamu tiwas kaget aku mlani rene tiwas ranggawa trompet iki kali bakoe napa kok trompet Tujuku dan seneng ojo ditulanan ngono yen ana bebaya wae ngedruk bumi ora mulih neng kantamu remuk kowe subat. Oh. Sinong semaya minat yo ing sepi sinimpen telenging abu sajroning jibet-bebet enggalih kaya pantok pepungkoning tekad panenggih Kyai Semar Badranaya gagapi dumateng lelampahan ingkang dadosaken guguk burakapan ingkang rumiyin ing Gunung Tidar anane tentrem rahayu palanggene samangke kawis tinggal dadi bledhug mangampak-ampak anane mung bantah dregah munggah panca bakat pramila Kyai Badranaya manjing wonten ing sanggar pamujan ngeningake kang Pancandriya sambak dumateng Daiping lan Wisesa
amarapat moring sukma sekaring dawana langgeng putulun nger ismaya ana wigati apa dene jeneng kita ngrawuhake ulun ana sanggar pamujan kene hae nggih inggih eyang pukulun sanggang padha wenang langkung rumiyin kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sahandap pepadha paduka Kanjeng Eyang. Iya Ismaya wis ndak tampa. Ana apa nggih? Apa kira-kira jeneng kita wis bosen dadi pamong ana ing tanah Jawa? Mergo ulun isih kelingan lamun jeneng kita iku sejatine dewa ingkang dipitnah dening Bathara Guru kanthi cara Bathara Guru ngutus lawan Jimaya nyidra pusaka loro kelangenane ramamu ya kuwi Bathara Tunggal ingkang awujud pranata maosandi utawa godhong rewan lan uga suku manik asta dina godhong rewan dipapanake ana sak ngisore kajang sirahe utawa bantale Kakang Wanpaga ewadene suku manik asta dina dipapanake ana ngisore kajang sirahmu satemah Bathara Tunggal Murka jeneng kita pinundung saka kadulangan dadi pamong panengen ing tanah Jawa ewadene Kakang Wanpaga dibuat ana ing tanah Sabrang momong para raseksa kanthi jeneng Paga kaya mangkono iku wengise Bathara Duanggone dan lawan jagatan mendem karo telungguhan ngalalake sewu cara supaya kasembadan kang dadi penggawe Ismaya yen pancen jeneng kita wangsa wis kuat anggonmu kepengin dadi pejabat bakal ndak bantu yen pancen jeneng kita wis ora kuat dadi pamong dina iki ayo ndak boyong mring kahilangan dadiya diwa meneh men uripmu salwa mulya ora sambekara nuwun sewu Eyang Pukulun nyuwun pangapunten menawi dados dewa malih kula mboten kemawon merga dados dewa niku urusane kali nepsu yen dadi pamong niku urusane kalian rasa sabar lan ugi nrimo mila kula tak trimah dados pamong kemawon nderekaken para menungsa anggenipun gegulang kautaman wonten ing nusa Jawi mriki syukur dadi sewu pancen kaya mangkono nanging sebab apa ndak sawang kok katon peteng buayane semune lagi gendong perkara sing abot nuwun sewu Eyang Pukulun bloko suta blakotan terus terang ing padepokan Gunung Tidal samangke nembe wonten perkawis ingkang sakalangkung ribet para menungsa ingkang mapan wonten mriki sampun rumaos tentrem lan jenjeng rasuk agami kapitayan nanging dinten samangke wonten kyai saking Laladan Purwomadya iki ing timur tengah Purwomadya
ingkang musik dumateng katentreman badhe nyebar agami pungkasan wonten ing tanah Jawa. Satemah berkah minggah panca bakah kaliyan Gandharwa ingkang dipun pambegani dening Gandharwa Kala Sekti. Mongko wonten mriki kula menika dados pinisepuh kali sesepuh. Lajeng anggen kula ngrampungi lelampahan menika kedah kados pundi kula nyuwun dawuh saking paduka Hyang Kulun. Ikilah yang arif namasi dan Ulun Semar Brodronoyo Musa Jawi iki papan ingkang luhur sarta papan dununge para makhluk ingkang luwih dhisik temata uripe kanthi kebak kasusilan lan rasa katresnan marang apa wae lan sapa wae sarta kabeh sing ditindakake lan diputusake ora mung bab sing bener luput nanging tansah mapan oleh pakarti ingkang luhur ya kuwi ingkang sinebut kawicaksanan. Kula kang mangkono Kismaya nadyan ulun ora mulang sing kanthi gamblang lan wijang mestine Ismaya wis bisa nggagapi marang orek ing lelakon iki. Pangklong kepapak obor sewu saksampunipun nampi dawuh paduka Kanjeng Hyang dasaripun rimengga endahing swasana lan ugi manising swanten saking bojo kula niki wae. Mas Kumpara Sidam, Mas Kumpara Sidam. Menika kala wau swantenipun kanastren. Kanastren itu bojone kana kene. Ning urip kula suwung sepi sampun ra duwe kanca. Ucapmu bakal mandi. Kiwa tengen kula malah gojloki kula. Sak sediamu dadi yen butuh kanca njajal ayang-ayangmu kuwi pujanen.